tuku tahu digawe semur bali kathah bumbunipun. Mugi rahayu para sedulur, aja lali subscribe lan komenipun. Sae malih yen dipun bagekaken kula sawadha mangan kodhok, iki carita murid sing raka. Iki jaman jare kala bendu, jamane guru akeh sing ragu, ngadepi murid sing kaya aku, keliwat ndablek ra niat sinau. Sinaune nok dalan-dalan, biasane skip pelajaran, mencolot pager uber-uberan, mergo areke melanggar aturan. Aturane ora oleh ngrokok, nek jaman biyen nganti ditabok. Ora ana sing bengok-bengok, wong tuane ya trima melok. Nanging saiki akeh sing pekok, salahe arek ora didelok. Sekolahe diobok-obok, diviralno ben ketok bobroke mergo anake tumindake sakarepe dhewe, ora manut karo gurune, nek dituturi ora digawe. Gawe yo iku sekolahan, bangun nganggo duit miliaran. Anakmu nek kono iso pencilaan, nek salah ora dadi pelanggaran. Cekap semanten hitungan kula, menawi lepat nyuwun pangaksom.